dengan dijadikan keluarga yang sakinah, mawadah niku cinta kasih, sakinah niku menuju ke kebahagiaan. Oke. Dan spesial juga doa saya untuk kedua mempelai cepat dikasih putra putri yang solih solikah, tentunya putra putri yang penuh dengan berkah. Sumrambah datang panjenengan semuanya yang hadir sebagai tamu undangan para sinoman para biyoto, bahkan warga agung pundi Bu mriki, dusune pundi mriki niki? Sumberaji, Laji Sumberaji, Kabuh ngoten nggih. Oke, luar biasa. Juga doa saya kagem panjenengan tanpa terkecuali, begitu juga Allah senantiasa tetap memberikan berkah-berkah dunia kelawan akhirat. Allahumma amin. Niki nyuwun sewu Mas Yogi, iki nek gak seduluran sing apik ngono, aku duwe tanggung jawab ndek Bancang. Dadi tak buka aku nyanyi, artis tak unggahno kok digenteni adikku sing nggo wanteng. Kula nuruti kanca kula situk niku lho, Mas Yogi niku lho. Kudu teko niku bocahe niku nggih. Iki kok nang Bancang kak yo nete aku. Oke, Mas aku sampean gekno sing campur sarian ya Mas. Sing enak apa Mas kira-kira? Gobok Asmoro Mas. Iya, Gobok Asmoro nggih. Heeh. Iku lagu Korea lho Mas ya. Judulnya Yen Liwat Aku Kelingan ya Mas. Oke, lagu ini saya persembahkan buat bapak-bapak saya tercinta, ibunda saya tercinta, terlebih panjenengan semuanya yang saat ini sudah hadir, baik penonton juga para sinoman, para biyoto, keluarga besar Ayah Pairan, Ibunda Nasria. Ayo nduk munggah nduk. Ketemu maneh. Oke, monggo ada kan Ayah. Ayo sampean bagian itu ya. Ayo Mas. Mas Hadi gak boleh nakal. Monggo Mas. Oke monggo ayo. Ini loh iki arek endi cuwili iki? Mas Yogi, ayo dadi karo aku. Iya, iki lho. New Alvira Indonesia. Asik. Yen liwat aku kelingan, aku bukae yen tak goleren aning jaga kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge Gubuk Asmara biyen kae aku aduk tresno tanpa bantal tanpa krasa abot-abote ketaman asmara Gubuk kae nyibawati wiwit biyen
asik. New Alvira lo iki. NP lo iki mantap. Aku didampingi adikku sing gawe andek MC Kebanggaan Mojokerto, Mas Iwan Semail. Dilanjut Mas G. Mas Yogi, keluarga besar dari Ayah Sairan. Ayah Pangeran apa Ayah Sairan tadi nggih? Ayah Pangeran nggih. Oke, dilanjut nggih. Catetan sakjroning ati. Jenenge ku bekas